Ya tentu kalau begitu saya pasti kembali ke Pak Prabowo. Nah buat saya Mbak Amin, Amit lho niki nyun sewu, kula jenenge ngomong niki. Ngapunten nggih Mbak Amin. Jenengane wis tuwek, wis sepuh ya to. Wis ora usah gembar-gembor bengak-bengok neh lho. Sto. Apa ta sing arep mbok goleki iki ya, Mas ya. Kuwi arep dadi apa ngono lho. Tak takon aku Mbak Amin. Arep dadi apa ngono. Heh. Iki jamane wis ora kaya jaman nom-nomanmu mbiyen kowe bengak-bengok terus arep lengserkan. Kowe lek sampe macem-macem iki Pak Prabowo iki mbok demo tenan lho kowe, timbangane. Tenan timbangane. Nek jemput jam 3 pagi bengko. Ngono lho. Wis to. Wis sing tenang Mbah Amin. Menengo ning omah lho. Momong opo putumu ya to. Apa neh to sing arep mbok goleki. Wis menengo ning omah ae Mbah. Tenan iki. Soalnya Pak Prabowo seru kabeh lho. Kertumu wis kecekel kabeh. Lah kowe pangga bengak-bengok. Iki aja kok pajane Pak Jokowi lho iki. Tenan iki. Pak Jokowi oke lah mbok etrek-etrek. Mbok etrek-etrek meneng ae. Nek sampe Pak Prabowo iki munggah. Kowe ngono sik panggah ngono ae wis ta. Kan jamin aku pokoke. Tapi ya wis bener iki. Bener tak delok iki sampean iki wis mulai kendo iki ngono lho. Timbangane kowe engko kecekel, ya ta wis manut ae lho. Wis ning omah ae, wis rasa awer karo anis. Tenan rusak wae engko awer anis. Tenan wae awer anis rusak wae engko, Mbah. Wis mending awer putumu ae ning omah. Kopi kah? Wis awer putumu ae ning omah. Rasa awer anis. Rasa awar rombongan loro hati, rombongan HTI, FPI, ini rombongan bermasalah ini karo negara karo pemerintah ini rombongan garis keras ini, wis dibubar nih, rasa kok kumpulin nih wis, ngunain mbah salam seduluran Mbah Amin jelali melaku engklek sih ron engklek gedengkul tapi dadah, salam seduluran, sip.